Materi cerita wayang. Tadi ing materi cerita wayang yaitu memahami struktur teks, unsur kebahasaan, dan pesan moral dari teks lisan dan tulis yang berupa fiksi, wayang, cerkak, folklor, dan topeng dalang. Tadi 4.3 mengapresiasi teks fiksi, wayang, cerkak, folklor, topeng dalang sesuai konteks secara lisan dan tulis. Indikator KD 3.3 menjelaskan struktur teks wayang topeng dalang, menentukan unsur kebahasaan teks wayang topeng dalang, menyimpulkan pesan moral teks wayang topeng dalang. Indikator KD 4.3 menanggapi isi teks wayang topeng dalang secara tulis, membaca hasil tanggapan teks wayang topeng dalang, merelevansikan pesan moral teks wayang topeng dalang dengan kehidupan. Gatekno teks cerita wayang iki. Jenengku Gatotkaca. Aku mung bisa nangis kekejer lan mancal-mancal. Bapakku Werkudara lan Ibu Dewi Arimbi kaya lagi kerubuhan gunung. Mengkono uga sing padha rawuh. Sri Bathara Kresna, Uwa Prabu Puntadewa, Paman Arjuna, Paman Nakula lan Sadewa uga melu sungkawa. Tak deleng Panakawan, Uwa Semar, Si Gareng, Petruk lan Bagong sing biasane cengar-cengir uga melu sedih. Weruh Ibu Arimbi nangis, aku melu nangis maneh, tambah banter. Ari-ariku isih gandeng karo awakku. Bapakku Werkudara wis nyoba nganggo kuku Pancanaka, ora bisa. Kembang Wijaya Kusuma kagungane Uwa Kresna ora masah. Pasopati lan Arda dedaline Uwa Arjuna uga ora mempan. Sanjata Cakra kagungane Uwa Kresna malah ngetokake geni mletik-mletik. Ning pancen ari-ariku ora bisa pedhot. Bebarengan karo Bathara Kresna kabeh padha muji donga, padha prihatin supaya enggal nemu pepadang. Akhire rawuh buyutku, Begawan Abiyasa. Panjenengane banjur ngutus Paman Arjuna nyuwun pitulungan pusaka marang dewa. Baline ngasta sarunge pusaka Kuntawijaya. Arjuna, golek pusaka kok mung oleh sarunge iki kepriye to Yayi? Pitakonane Prabu Kresna. Nun inggih Koko Prabu. Senjata Kuntawijaya klentu dipun paringaken Adipati Karna ing Awangga. Kula namung saged ngrebat warangkanipun menika. Ora oleh pusakane ora apa-apa. Wis jelampro. Coba pedhoten ari-arine ponakanmu. Temenan. Bareng warangka Kuntawijaya ditamakake ing ari-ariku, krasa mates. Getih abang netes. Ari-ariku pedhot. Kabeh padha bungah. Aku nangis maneh tandha gumbira. Nanging aneh. Warangka sing kanggo ngetok ari-ari mau ilang musna. Uwa Arjuna bingung lan kaget. Prabu Kresna mung mesem lan ngendika supaya aku dijaga lan diadono saka Kuntawijayane Adipati Karna nganti tekan wektune. Aku ora ngerti apa maksud ngendikane. Dumadakan ana sing teka. Pawakan lemu bunder. Anehe bisa mabur. Tekane mau saka langit. Perkincong, waruh doyong ditegur wong. Lere-lere kali, codhe sapa sing duwe? Ingsun sing prapta Werkudara, anakmu si Tetuka bakal dak gawa disraya para dewa. Narada dewaku digawa kepriye? Wong bayi si abang lagi pupak pusere. Aku ra apa-apa.
percaya karo para dewa. Anakmu iki bakal bisa mikul dhuwur mendem jero. Dewa saiki golek jago. Ana ratu buta kala pracana. Ora ana sing bisa nandingi kejaba si tetuka. Aku digawa mabur. Dilebokake ing kawah Candra Dimuka. Digodhog bareng karo gamane para dewa. Aku nangis nganti arep kepriye maneh. Urip iku sadrema nglakoni. Kabeh wis ana sing mranata. Kita mung kudu njaga kautaman lan tumindak becik. Aku pinaringan klambi wujud kotang antara kusuma lan ajian Surya Kantra. Aku bisa mabur tanpa swiwi. Jenengku Gatotkaca. Teks narasi cerita wayang. Cerita wayang kuwi salah sijine tuladhane wacan narasi. Wacan narasi bisa awujud cerita wayang, cerita rakyat, dongeng, wacan bocah, cerkak, lan sapanunggalane. Struktur teks narasi cerita wayang. Kaping kesiji, orientasi utawi tetepungan pengenalan. Pengenalan menika ingkang dipun kenalake inggih menika tokoh, prastawa, latar waktu, panggonan lan kahanan. Kaping pindho, komplikasi utawi pasulayan perkara. Ing wayah komplikasi dipun jlentrehake isine perkara ing cerita. Nah, ing klimaks perkara iku mau dadi ngombro-ngombro utawa dadi gedhe. Terus resolusi pamedharing prakara njupuk kaputusan. Ing ngriki resolusi perkara mau wis diudar, wis ketemu pokok permasalahan lan bisa dijupuk kaputusan. Reorientasi pamawas ulang yen ana koda utawa amanat, yaiku dudutan utawa kesimpulan kang jelasake budi pakerti. Unsur basa ater-ater tripurusa. Ater-ater tripurusa iku ana telu, yaiku ater-ater dak, kok, lan di. Kanggone ater-ater dak iku kanggo sesulihe wong kesiji. Tuladhane dak silih, dak gawa. Ing ukara yaiku bukumu dak silih ya. Nah, iku ngawujudake menawi aku sing nyilih bukune. Aku menika wong kesiji. Ater-ater kok bukune kok silih ya. Bukune kok silihake iku nunjukake menawa kok kuwi nunjukake wong keloro utawa kowe. Ater-ater di bukune disilih Ardi. Ater-ater di nunjukake menawi sesulihe wong ketelu. Dadi wong liya sing nyilih bukune iku mau. Dudu aku, dudu kowe. Terus unsur basa ing ana ing cerita wayang. Unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa menika wonten sekawan. Ana 4. Krama alus, krama lugu, ngoko alus lan ngoko lugu. Krama alus menika kanggo wong sing durung kenal. Wong enom marang wong tuwa lan wong sing luwih dhuwur derajate lan pangkate. Krama lugu digunakake kanggo awake dhewe nalika omong-omongan karo wong sing dikurmati. Ngoko alus menika kangge ngurmati wong sing diajak omong-omongan ananging rumaket.
Ngoko lugu menika kanggo omongan ing antarane wong sing akrab, kanca sakbaraan menika. Nah, krama alus menika tuladanipun panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Ugi panjenengan wau dalu sare jam pinten? Nah, menika rong ukara iku nunjukake menawi kalimat utawa ukarane kabeh nganggo krama alus. Krama lugu tuladane sampeyan badhe kesah dhateng pundi lan sampeyan wau dalu tilem jam pinten. Nah, ing ukara iki mau wujud sesulihe wong lan kriya, tembung kriyane iku awujud krama madya, boten krama alus, lan sing liya-liyane nganggo krama alus utawi krama inggil. Ngoko alus tuladane panjenengan arep tindak menyang ngendi lan panjenengan mau bengi sare jam pira. Rong ukara iki nunjukake menawi sesulih utawa gantine wong lan tembung kriya utawa kata kerja iku nganggo krama inggil, ananging sing liyane sing ngangge basa ngoko. Terus pungkasan ngoko lugu tuladane kowe arep lunga menyang ngendi lan kowe mau bengi turu jam pira. Rong ukara iki sedaya utawa kabeh nganggo basa ngoko.